marang ingkang nyipta negara sepisan. Duk rikasana Sang Resi Palasara iku ingin babati kaunang kanggo dedamar kawontenan kang peteng. Amung sunjenggayuh mulyaning para kawula lan patut kang pinangka dadi pandhoming para ratu-ratu manca negari. Mula saengga dumugi palenggan punika tansah dadi sekar latining para kawula dalem. Nenggih kucapo kalgah wonten dampar kenca nalika ingkang kaluka bir bondo Bandung Sentana jejuluk Prabu Duryudana ya Sudana ya Prabu Kurwati gendai suta ya Datrat Muja Tri Pamangsa ya Prabu Jaka Pitaka lenggah dampar jajar mangke Rama Guru Begawan Surya Wasisa Duk rikasana Sang Tapa wis nampa atur saking putra Prabu Duryudana ingkang pinarcaya anglembat marang para Pandhawa murih enggal siaga tumungkul ing pangajap sumedya kasiraken sadèrèng dugi titiwanci Prang Baratudu. Amarga saka pambujukira Sang Nindya Mantri muka pansa Antasemana Prabu Puntadewa sakadan ingkang wis kapiluyu sumedya megunan Sang Tapa Prabu Puntadewa Prabu Darmakusuma Darmaputra ya Yudhistira kadhaken kang lair Raden Werkudara Raden Bratasena dan Dunwacana Raden Jayalaga Bayu Kusuma apa Raden Janaka Raden Arjuna dalasan kang kalih Raden Nakula Raden Sediwa Duk rikasana kapareng katimbal majing kang wekdal mirunggan Sang Tapa sumedya medhar sabda muringi putra Prabu Duryudana lan sedaya para Pandhawa ing kersa manunggal kepareng lucitanggiya kang kawijing ati Sang Tapa Begawan Surya Wasisa Sridana kula kadang-kadang para Pandhawa kawis padha kumpul kula swanggaken Sang Adiwrahman mengkono kula utamaning nata berbudi balaksana liring kang kawalaksana agung genya paring dono ganjar saben dina liring liring kang berbudi nutupi sabdaning nata
kadangipun inggih ngroko Yayi. Yayi Punto kula suwun kepareng kaprayoga kelenggah lan sewu kalepatanipun inggih ngroko nyuwun gugi samudra pasam. Jalaran Yayi sawetawis dangu wonten ing Astina inggih ngroko bijak saged atur pakurmatan inggih saged damel lega penggalipun Yayi.